Jadi Aisyah itu punya sisi yang nanti jadi hukum itu dia meriwayatkan, dia hanya tertariknya itu riwayat yang jadi hukum. Itu hebatnya Sayyidah Aisyah. Dia memang orang pinter. Kadang kan ono to Mas Abu, bojo wis ra bakat pinter. Tapi misalnya bojomu, bojone sing ning kene kabeh, iku kan wis ra bakat pinter. Ngriwayatno sing lanang iku empok ora tau di dhuwit pokoke riwayat itu seputar dhuwit. Ya dadi mbah bojoku iku boleh rapi. Aku nganti saiki ora tau jenenge dhuwit akeh. Melarat terus. Gak tau riwayat tahajud kek takon ae gak gelem. Bojo kok eleke ngono. Mulane aku gare bojo zaman akhir cek ya Allah ya Allah. Ngenang bojone mu urusan sitok. Bojomu ngono ra, Mas. Aja rasani ngarepe wong akeh haram. Jadi bandingkan dengan Aisyah. Bojomu kan riwayate ngono. Aku tahu seneng wis pindah Gus, 2 tahun seneng tok warisan badan iku melarat malih. Aku bolak-balik suwane wong wedok. Cerita bojone mesti gak jauh-jauh dari bab duwe. Cuma kadang dibahas halus muni rezeki, tapi maksudnya yo muni rezeki wis bahasa kamuflase niku. Artinya yo kula nu termasuk bab iki rada bejo. Kula nu sering nggih Mas sowane tiyang mau takok ngene ya rada kurang ajar ning takok, rada kanca kula dadi wani kurang ajar kula. Gus, kok saged nggih bojone jenengan ngaji mbek jenengan, nggih mbek jenengan hormat. Lah bojoku ora bojomu aku yo mrene kono. Dekne ku wis pengalaman, kiai di wae iku mesti dadi goblok ku mergo bojone. Kula Abe Pak Hasyim Muzadi di antara pidato sing kula kenang mesti tok. Dosa terbanyak itu perempuan. Berapa kiai alim menjadi bodoh gara-gara perempuan? Gara-gara bojone. Kodene de kanca kiai iso maca Fathul Wahhab, maca Fathul Muin gara-gara dikeranyam bojone cita-cita mergawi. Akhire dadi wong goblok nganti mati. Mergo anggere mulang takon, "Ndak, kowe nak mulang terus wareg." Terus suwen dikonokno iku terus akhire gak mulang. Lho kiai alim sing goblokno bojone akeh lho. Akeh mboten. Hafid sing ralanya mergo bojone ya akeh. Kula di kanca hafid sing ralanya tak takok lho kula anggere terus apa nak deres terus anak wareg. Wah, kula syukur bojoku ora jenis sing iki. Ora jenis ngono ya tak kobal apa minta. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi ngelola perempuan masih ngendikan saya ditakdir dicintakan sama perempuan. Coba perempuan kena sentuhan Nabi itu jadi apa coba? Jadi solihah, jadi muslimah, jadi dokumenter hadis. Nabi itu mencintai Aisyah, anak kecil. Cara kene saiki kena HAM, kena semprinya Kak Seto. Nabi enggak saya puji. Nabi mendesain Aisyah karena cerdas. Coba sekarang semua utang jasa sama siapa coba? Aisyah. Coba kalau Nabi tidak nikahi Aisyah, siapa yang mendokumentasi hadis tentang perempuan? Terus kowe ape ngiyasno Nabi cilik niru Nabi Rabi Aisyah. Cilik stroke iku iya. Bocah kok ngono. Paham iki maksud? Kamu boleh berdalih aku ngawin cilik niru Nabi zaman nikahi Aisyah. Oke, mungkin secara halal enggak masalah, secara halal dinikahi ora demenan. Tapi nak muni seneng Nabi niru Nabi, coba hikmahnya Nabi dapat Aisyah. Berapa riwayat kita dapatkan dari Sayyidah Aisyah? Karena memang wong Nabi mau nikahi Aisyah itu Jibril datang membawa satu kaju yuk apa cara kene? Sapu tangan. Sapu tangan itu mati itu buka. Wah, setelah dibuka isinya itu Aisyah. Hadi zaujatuki. Ini perempuan istri kamu kata Allah.
Terus kata anak Nabi, kalau Allah yang menghendaki pasti itu terjadi. Hasil ya ditakdir Aisyah itu jadi istrinya Nabi. Dan kita terima kasih sekali sama Ummul Mukminin Sayyidah siapa? Aisyah. Misalnya begini, jumlah air yang kita pakai mandi berapa? Jumlah mustakmal itu kayak apa? Makanya sehingga ahli hadis itu debat dengan fikih. Rata-rata kita ngikuti ahli hadis karena mustakmal di fikih terlalu ekstrim ya misalnya mustakmal di fikih. Ki Misbah wudu misalnya, dengerin ya, Ki Misbah wudu. Cipratan dari wajahnya Ki Misbah kena tangan yang sudah wis tak nggo nyawuk banyu. Kok cipratannya banyak? Ini kudira mukhalifan karena mustakmal. Sehingga ini harus dibuang karena apa? Kena mustakmal. Yang kalau banyak dikira-kirakan sudah apa? Taghayyur. Tapi kata Aisyah, zaman ada orang yang seperti itu berpendapat, kata Aisyah, kata siapa itu tidak apa-apa. Kita mandi dengan Nabi, wa nahnu junubun, kita dua-duanya junub. Ya tanah wabu ahaduna, tangan kita saling bergantian dengan Nabi di wadah yang satu. Dan itu semua orang pasti yakin, tak kotornya air mustakmal pasti jatuh lagi ke wadah tadi. Apa ke wadah tadi. Ya sudah, akhirnya kita tahu caranya mandi junub. Terus ada Maimunah itu garwane Nabi tapi rada sepuh. Oh ya sahabat ya ono sing takok ngene Mas Abu. Ya Ummul Mukminin. Kula niku ndek bojo ayu. Niku nak ngambung bojo iku batal apa poso to. Bisa iki rungokno. Jare ora lucu. Aja takok aku, mari Nabi aku pas foto ora tau kambung, takok Aisyah. Mergo sing potensi diambung pas foto iku Aisyah mergo ayu. Dia iri cerita. Mbok Maimunah mbok sapa pokoknya yang jenis gak diambung. Walhasil jika cerita ya akhirnya takok mbek Sayyidah Aisyah, ya Ummul Mukminin inna wa la yastahi minal haq. Allah itu kan tidak malu ngendikan barang apa? Hak. Apa orang ngambung istrinya itu membatalkan puasa? Ya tapi kobalani Rasulullah bahwa soem biasa Nabi pas puasa yang ngambung aku, tapi Nabi ya tetap puasa. Itu artinya kan, coba kalau nggak ada Aisyah, ya beta kok sopo. Berapa ilmu yang kita dapatkan hanya, saya ulang lagi, hanya jalur. Kadang istri Nabi yang lainnya tidak tahu. Termasuk sholat. Aisyah tuh detail kalau ngendikan. Kuntu ufarriku mani yamin saubi Rasulillah wa shollafihi. Nabi itu kalau habis junub, terus ada mani yang tercecer di sarungnya. Itu enggak perlu dibasuh, cukup ufarik itu tak keroi, terus Nabi sholat dengan baju itu, sehingga terjadilah istilahnya Imam Syafi'i almani nopo tohir. Itu semua riwayat dari siapa? Aisyah. Jadi Aisyah itu punya sisi yang nanti jadi hukum itu dia meriwayatkan, dia hanya tertariknya itu riwayat yang jadi hukum. Itu hebatnya Sayyidah Aisyah. Dia memang orang pintar. Kadang kan ono to Mas Abu, bojo wis ra bakat pinter. Dadi misale bojomu, bojone sing ning kene kabeh, iku kan wis ra bakat pinter. Nggih wae sing lanang iku empuk ora tau duwe dhuwit. Pokoke riwayat itu seputar dhuwit. Dadi mbah bojoku iku boleh rapi. Aku nganti saiki ora tau jenenge dhuwit akeh. Melarat terus. Gak tau riwayat tahajute kek takona ae gak gelem. Bojo kok elek ngono. Mulane aku gare bojo zaman akhir cek ya Allah ya Allah. Ngenang bojone mu urusan sitok. Bojomu ngono ra, Gus. Aja rasani ngarepe wong akeh haram. Jadi bandingkan dengan Aisyah. Bojomu kan riwayate ngono. Aku tahu seneng wis pindah Gus 2 tahun seneng untuk warisan badan niku melarat malih. Aku bolak-balik suwani wong wedok.
cerita bojone mesti gak jauh-jauh dari bab duit. Cuma kadang dibahas anak halus muni rizki, tapi maksudnya yo muni rizki wis bahasa kamuflase nih artinya yo. Nah Aisyah boten kifat. Aisyah itu ditanya, nak poso sunat itu oleh batal atau ora? Sehingga tabiin kayak Masruq kayak siapa itu, kalau sama Aisyah hormatnya yang tanya ya lanang kadang jenenge Masruq. Rasulullah itu kalau puasa sunat gimana? Jadi Aisyah, ya Rasulullah pernah ngendikan gini, siyamul mutatawe amiru nafsi. Ya orang puasa sunat itu terserah dia, kalau baik ya diteruskan, kalau ndak ya ndak. Apa namanya puasa sunat. Terus takok sing sahabat tabiin tadi, mosok ngoten ya umal mukminin iya. Nabi ku tahu, esuk-esuk takok aku. Ya Aisyah ain dagi seun, kowe duwe sarapan sak cara Jawa. Mboten. Yo Nabi enteng saja idzan asumu kalau gitu ya saya puasa. Sehingga ini menjadi mazhab bagi Imam Syafi'i yang wajib tabyitu niat itu poso fardu. Tapi kalau poso sunat, kamu ndak wajib nginepno niat asal lurung sarapan loh. Jadi misalnya gini, jam 8 siang kamu terbersit puasa boleh, asal bar subuh urung sarapan urung ngopi, nek bar ngopi ya ora oleh. Itu kita tahu itu bahwa puasa sunat tidak harus nginepkan dari siapa coba? Aisyah. Terus kalau yang membatalkan ya umal mukminin dalilnya apa? Waliane yo tahu, Nabi ku niat poso. Bareng ngono ana seorang Ansor menghadiahkan saya bubur sarit. Terus muni kot dimini. Maksudnya wis ndi tak pangan. Intinya terus membatalkan puasa. Jadi aku roh Nabi poso sido yo tau bolak-balik. Ra sido yo tau bolak-balik. Terus ulama ngarang nak poso sunat oleh terus oleh ras. Dari siapa coba? Dari Aisyah. Iku bojo tenan kan donya akhirat senenge Nabi nang wedok kaya ngono iku. Terus kowe maca hadis iki Nabi yo seneng. Bocah kok gobloke ngono iku masalah iku beda. Paham ya? Kulo nu termasuk bab iki rada bejo. Kulo nu sering nggih disowani tiyang mau takok ngene ya rada kurang ajar ning takok rada kanca kula dadi wani kurang ajar kula. Gus kok saged nggih bojone jenengan ngaji mbek jenengan nggih mbek jenengan hormat. Lah bojoku ora bojomu yo ngene kok. Dekne ku wis pengalaman, kiai diwae iku mesti dadi goblok ku mergo bojone. Kula Habib Hasyim Muzadi di antara pidato sing kula kenang mesti to. Dosa terbanyak itu perempuan. Berapa kiai alim menjadi bodoh gara-gara perempuan? Gara-gara bojone. Kodene de kanca kiai iso maca Fathul Wahab, maca Fathul Muin gara-gara dikeranyam bojone cita-cita mergawe. Akhire dadi wong goblok nganti mati. Mergo anggere mulang takok ndak, kowe nak mulang terus wareg. Terus suwen dikonokno iku terus akhire gak mulang. Lho kiai alim sing goblokno bojone akeh lho. Akeh mboten. Hafiz sing ralanya mergo bojone ya akeh. Kula di kanca hafiz sing ralanya tak takok lho kula anggere deres. Apa nak deres terus anak wareg. Wah, kula syukur bojoku ora jenis sing iki. Ora jenis ngono ya tak kobal apa minta. Jadi dari cara Mbak Hasyim Muzadi dosa terbesar perempuan goblokno bojo. Termasuk wong alim-alim. Udah goblok ku jadi mergo. Nabi sampean
Pulau nu punya cerita lebih ekstrim dibanding itu, tapi kiai ini lulus, ya ada yang lulus, ada yang enggak. Kebetulan yang saya kenali itu yang lulus. Ada kiai alim bisa baca Ihya, bisa baca beberapa kitab. Lulus kifat, jadi tahu santri ini mau 20 atau 30 akhirnya lulus. Itu pernah tengah-tengah ngaji di depan santri. Cara aku ngaji di depan Mustafa nih, di depan wong jenggoten yang mau Mustafa, jenggoten khusyuk maksudnya. Khusyuk lah masih Mustafa. Iku anak sing cilik, mbok umur 3 bulan Pak, jebrekno ning ngarepe meja. Ngaji terus. Ora umumnya nak ngamuk kan ngenteni ning omah iki. Iku mboten diparani ning musala iku diparani. Umumnya bojo ngono lah nak ngamuk kan ngenteni. Iku ora diparani, anak dibrekno ning. Piye? Mulane bojomu sing saiki wis apik. Wis maju lah. Oh, bojo ngeri tenan. Mulane kula niku syukur ora pegatan. Umume wong alim pegatan. Kula ora pegatan wis syukur. Mbok sampean ndak roh, pokoke saiki penting ora. Mbok sampean nek karep pangeran sing roh. Sok. Imam Sibawa niku senengane ngarang kitab. Imam Sibawa darani Sibawa iku mergo ambune kaya apel. Guanteng Mas kowe. Wis ora ambune kaya apel, Mas. Ra kaya kowe, ambune Mas Sibawa ora kaya ambune kaya apel. Kabeh wong wedok-wedan jenenge Imam sinten. Guanteng nek isih enom. Pas dekne alim, pas umur-umur produktif sekitar 36, 32. Alim. Iku dalun bojone ngenteni dikumpuli ya menulis. Kitab iki dipindah, kitab nulis. Nganti pirang-pirang jilid jenenge Alkitab. Karena jenenge kitab dene mau Alkitab. Cara bahasa Indonesia kaya Injil. Bahasa Indonesia muni Alkitab. Bahasa Indonesia muni Alkitab tok. Injil Mas Sembrono Imam Sibawa. Mari dene ra wong Indonesia. Kitabe ora ono jenenge ya. Oh gitu, cara bahasa Indonesia itu. Singkat cerita itu, bojone wis marek-mareki, wis beda tetep ngono. Wayu padahal bojone. Wayu kok ora elek yo ora. Saya lek men goreng tempe terus tambah elek. Saya bojone mikir, aku nganti dibaro mergo barang iku, yaiku kitab. Suatu saat paginya sebaikku kertas entek gue ngarang moro pasar betul gue napa. Nah saya kata fotokopi moro pasar ya tuh diobong kita pikirannya sing menyibukkan dari dia itu sudah dihilangkan rupa-rupanya wis dinopo. Teko Imam Sibawa kitab kuntis tak opo. Gara-gara kitab iku ora tau ngurusi aku. Dipegat bojone, mangsane kok ora milih dene. Jadi Imam Sibawa ngaboti kitab megat nopo? Imam Syafi'i iki ngono. Imam Syafi'i ora wani rabi wong gedhe, rawani rabi ning cara Indonesia. Gara-gara wedi nak nuntut. Dadi tidak rabi ngomongno ngene, iki kan mbok tiru. Dek, tapi ganteng, syaratnya itu ganteng. Karena kalau ganteng itu kan kompetitornya banyak, yang minat ganteng, mulya imam, terkenan. Ngumumno ngeten, diumumno. Sapa sing gelem rabi mbek aku, syaratnya siap rata kumpuli. Syarat ya siap rata urusi. Wong aku sibuk mul. Terus syarat ketiga kegiatannya gawe ono jajan nak aku mulang santri. Dadi syaratnya kudu pinter gawe jajan sing pas aku mulang om. Karena ana wong ngaji Imam Syafi'i do dikei jajan. Jenenge nggih jajan halawiyah. Halawiyah itu manisan. Walhasil ada seorang yang orang biasa gitu ya min ahlil khairi wassalah.
siap dinikahi beliau tanpa syarat apa. Yaiku nganti sepuh tiap ono santri teko ya mau ubdumihi pokoknya iku gawekno jajan ngene layani gawekno jajan. Terus diulang ngaji ngono nganti kapundhut. Saiki mboten. Dadi wong dhisik saking senenge ilmu iku bojo iku digolekno kriteria sing nopang ilmu. Saiki ora. Mulane ditakobal wa bina minkum takobal ya karim. Kulon susah. Susah. Wah, ke wong alim tuntas, yakin gara-gara sitok tuntas pur. Akeh gak kancane sampean zaman modok iso maca muin. Misale ning dunia hafid sing rodok lanya, akeh. Ilang gara-gara apa? Oh ilang apa, Bos? Oh ilang. Jajal lah wis sing latihan omah-omah. Latihan omah ada istiqomah nggih pengajian apa ekonomi kocar. Oh, keranyam. Makanya menurut saya wong alim apike iku untuk ning sing anake kiai sing wis di tradisi berjuang relatif gampang. Tukarane terkendali. Misalnya tapi ndak harus ning gede lho. Pokoknya ya sing di tradisi berjuang lah. Bahwa hidup itu biasa berkorban untuk nopo? Berjuang. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati.